Lah aku maca pas sambatan tok. Iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe Wis kadung mati rasaku ngono banjur Mas Rasuti rungokno tangisku sombong oh ya becike ngelungo saka uripku pari basan rangge lintanging ngakoso kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong pancen tuaku wong tuamu sepurane yen gawe lara hatimu aku wis mok cidrani dina iki dina sesuk aja mok cidrani ya Cidrani ya, Mas. oke tak sepuro dina iki lek dalan nyanyi kudu nek oh alah wadake karo laras manunggal campur sari Purnama Jaya Audio Profesional Santi Monteng Diajeng dia Dawa sekarang Kang Mas Keneng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku demi panjang cah liya apa rasa atimu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara sesek ning jero dodo pancen nglarakake arep kepiye maneh kowe wong duwe aja selak hatimu marang kahananmu Kang Mas pupusen rasa tresnomu Ayo singkat Mas apa iki satenane takdirku sing jawangi sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku Mas rungokno tangisku becike ngelungo saka uripku paribasan rangge lintang ing ngagoso kowe tega gawe lara marang tresno wis dalanku pilihane kanca-kancaku Siap. sepurane yen gawe lara Alas Madura Purnama Jaya Audio asli
satenane takdirku sing jawab sirambu beda ati beda lambe Wis rungokno tangisku becikku melenggo saka uripku pasan ngranggen tangging ngakoso kowe teka gawe lara marang tresno wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sekali lagi laras manjali Rawat saya audio profesional sound system atur sebandung goyang Mas Dedi tak goyang ablek jat ya aneh apa ora sekali lagi jajal tajana awas sekop aduh apa cetara terus arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas kupusen rasa tresnoku Mas Dimas sawerane pundi Mas apa iki satenane takdirku sing jawab sliramu beda ati beda lambe wis pasan ngrangge lintang ing akoso kowe tega gawe lara